Kaya ngene iki rak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Wis kowe ora usah kuwatir. Nek ora saka aku inisiatifku kowe modar kroyok Kurawa terus. Ora kok kowe iso muni inisiatif iki janjane kowe duwe ego apa, duwe pertikel apa. Kowe mungkur mau? Heeh. Aku obong-obong. Obong-obong sapa? Lho, obong-obong iki tegese aku gawe perkara. Perkarane aku ngetokke labuhane Panakawan jaman semono. Aku terus muni-muni. Petro ki momong sapa-sapa ora tau duwe pamrih apa-apa. Panakawan ki momong sapa wae ora duwe pamrih apa-apa. Nek upama do kelingan lho, Ratu Mandura Prabu Baladewa wae tau entuk sarta tau ngrasake dimong karo Petro. Aku dadi tanpa ana rasa timbal balik. Petro diajar Kurawa, arep dikroyok Kurawa, kok Ratu Mandura sing saiki wis dadi Nalendra mbiyen tau dimong Petro, kok meneng wae. Terus Prabu Baladewa klepat. Metu saka Pasewakan. Metu ki mulih apa rene? Ambuh. Lho, lah kowe iki ngomongke iki gedhekke atiku apa? Janjane piye to? Aku ya seprene rong weruh. Ha ketoke piye? Ketoke arep mbelani kowe, ketoke lho. Nia kejaba saka kiyu kuwi. Kejaba saka kuwi, Tru, apike kowe tata-tata wae. Kira-kira kowe nek dikeroyok Kurawa, kira-kira kowe wani ora? Wani. Nek kowe wani, maju se, ora ketang pisan pindho nganggo perang. Mosok wayang kok ora nganggo perang? Oh iya ya. Engko nek kowe kalah ketemper yudane, kowe kalah mungsuh Kurawa, kowe omong aku tak wadulane Prabu Baladewa. Arep tak obong atine, tak obong atine. Men ngewangi kowe. Engko nek kowe dewangi Prabu Baladewa wis nesu karo para Kurawa, Kurawa gajuli kabeh, kowe menang, kowe gleleng. Oh iya, oke. Ha. Nek ngono aku tak maju sik. Engko nek aku kalah karo Kurawa, kowe nglaporke Prabu Baladewa. Siap. Ning kowe ora minggat lho. Ora. Kowe gawe ada-ada ngene iki sok minggat sik. Engko aku wis diajar Kurawa, kowe ra ana. Ora, ya nembeng iki aku yakin ana. Oh iya. Tenan ya? Tak maju, Kurawa wis dampyak-dampyak. Sinuwun Prabu Duryudana wis ngetapke sangganing para sata Kurawa. Apa dikira Petruk wedi karo Kurawa? Tenang, Gong, tandangane. Sinambi kowe nyawanga kridane kakangmu iki ndak tok sepelekke. Aku nek wis gelem nesu, nek ming Kurawa aja kok maju ijen. Kurawa 100 ngebyuki. Nek nganti aku kalah aja ngaku yen aku kakangmu. Jajal, Tru. Iya. Aku arep pengen weruh kowe perang. Ora tau weruh aku perang apa? Ora. Sing perang mesti aku. Oh, lambemu ora. Sing perang aku terus kok tak sawange saka kene kaya ngapa? Kakakku nek perang kaya ngapa? Engko nek aku kalah kowe sing ngobong-obong Prabu Baladewa lho. Siap, ora usah kuwatir. Aku sing ngobongi Prabu Baladewa. Enteni kene ya, Gong. Engko nek ana Kurawa sing tekan kene kira-kira arep ngewangi Prabu Duryudana, rawi-rawi rantas, malang diputung. Heeh. Oh, halo kita Kartomarma, lho Satama, Gong. Wis salang tunjang goleki aku. Kowe ora sarana didadi kene wae. Ya. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Runanggana magawe gelari rawang-wang Gong Patih Sengguni Arwa Satama. Ora usah kuwatir, kowe ngadal sing mburi engko sing arep tak polone, Tru.
Rumangsaku wit sore mawe karo aku kok kaya ora cocok to, Gom. Pancen takone ora cocok ngopo seng? Aku ki Patih ra nang Ngastina, iki nang Mandaraka, sadar diri kowe. Nang kene iki padha-padha le daya, aku ya daya ning Mandaraka, kowe ya daya ning Mandaraka. Antaraning daya karo daya ki ora ana bedaning derajat pangkat. Muni samplok. Ora kok kaya sengit banget, sengit tenan aku. Asli, cangkeme elek. Bagong aja wani karo Paman Patih. Yen kuwi wani karo Paman Patih sing bakal ngajar kowe aku. Kowe ngapa kowe? Kowe tak retke tak udake dedak anteng. Iya, malah lara banget. Padake belo. Manus maning jajalan. Nuwun sewu Gusti Patih rawuh mriki Petra. Nun. Aku entuk dawuh saka anak Prabu Ngastina kowe kon bali. Bali teng pundi? Bali ning Bumira Tawu. Matura karo Nuklasdewa yen ora bakal entuk sithik wae kamukten negara ing Mandaraka merga bakal diparingake marang putra-putraning mantu. Mula bali yo. Aja wani nyentulani rembuking anak Prabu Ngastina. Nuwun sewu, nek sing dawuh sinuwun Mandaraka kula nderek. Nek sing dawuh sinuwun Prabu Salyapati kula nderek. Ning gandeng sing dawuh niku sinuwun Ngastina. Monggo sinuwun Ngastina nika nuwun sewu, pernahe ming anak mantu. Janjane upama ditaker, upama ditimbang niku padha karo statuse Ndara Nuklasdewa. Lho, Ndara Nuklasdewa niku anake adine Prabu Salya. Mongko niku bocah lola, wis saktrepe nek pakdene ngrengkuh kuwi dadi anake dhewe. Mongko wis tau janji, ngger sesuk nek aku wis lengser ke Prabon kowe bakal entuk kamukten. Lah nuwun sewu, Ndara Nuklasdewa niku janjane ming nanjihke, ora arep njaluk saiki ning ming nanjihke. Terus sinuwun Prabu Salyapati paring dawuh. Ana sing ora sarujuk, ana sing ora cocok, malah sinuwun Ngastina paring dawuh dhewe. Nek sinuwun Ngastina sing ngukuhi marang bumi Mandaraka. Terus ketemu pirang perkara kula tak takon. Apa isih kurang sugih? Apa isih kurang mukti sinuwun Ngastina? Ing ngatasé padha-padha entuk warisan kok. Warisane wong liya-liya arep dikukup niku napa jenenge wong ora serakah Ratu Ngastina nika? Mikir seng. Wis tuwa ora gelem mikir ora. Hah? Bener omongane Petra nek kesana ngene iki. Wong sugih kok tanpa nganggo rasa dermawan, tanpa nganggo rasa meweh karo sak pepadane. Bandane arep digo modar ya. Setan ora. Gong, iki mbaya sing sopan sithik. Ah ora sopan apa karo Sengkuni. Taunana Windanana wiwit bengi iki nek ora geceki Sengkuni ora marem atiku. Mung senengane ngumbar wisa. Suarane kaya lantang-lantang sing nggo korban kawula cilik. Janipun wonten perkara napa wan sampean kalih Bagong kok kados mekaten anggenipun sengit kanan panjenengan? Mbah, aku dhewe ya ora ngerti. Kok dadi Bagong kok sengit karo aku. Nek Petra arep dundurke, Petra cecah ora gelem mundur. Upama sampean ngrubutke Kurawa, Petra ora bakal wedi, ya, Tru? Ora. Bagus. Wis dajar Kurawa, Tru. Wak golekane Sengkuni. Lambe kok kaya pedal. Lho. Tegese njaluk digenjot. Lambe kok kaya pedal njaluk digenjot ora. Rumangsane padake ora. Ora gelem bali mboten. Nek ora gelem bali apa wani karo Kurawa. Petruk mbiyen saiki ora bakal wedi karo Kurawa. Swatama Petruk kon bali. Ora gelem bali, krincung sikile, bondo tangane. Upama ora iso dibontotane krincung sikile, pateni dadi kondha. Ora dadi perkara. Petruk ora minggat, pecah siramu. Mang mriki Ndara Satama tanding karo Petruk. Ayo jajal. Anak Semar karo anak Jaran menang sapa? Hus cangkeme. Dicoba, dicoba ya dicoba padake ora.
derajat apa walat. Maju neh. Bagong dapure kaya ngene. Ayo. Awas. Cah kowe badhamu apa to? Udus mati dening aku. Ayo njaluk sambat sapa tiban tumbakku sirna margolek. Iya. Ora keneng. Kartomarma urung perang kok nibake tombak pirang-pirang. Pecah sirahmu. Ayo mangentekke iki. Iso ngeneni awake Petruk. Oh, bumi langit tangkep ora. Putut. Iya. Oh, iya. Ayo mangentekke. Kowe ngapa Petruk mencolot-mencolot iki? Minggato tumbake pirang-pirang ngomongi Satria men ditakoni ora gelem ngomong seneng nek cengelku krowak lara tumbake ya diamben to jero wong tuwa kena tumbake wis biasa mikir le nek nganti kowe ora ngati udus oh iya waton aku prayitna lumaraping tumbak iso tak endhani ora bakal neng aku ora bakal keneng saya cepet tumbake kena mudar tenan arep apa arep kaya kowe engko nek keneng aku ora tanggung jawab ora oh iya udus banter banget rong siap kene. Untung prayitna aku. Hati-hati kok ngono.
Oh, kae mulai ngeculke kae. Oh, kae ngecul. Wah, mabur itu. Udu kae, udu. Kae bakul manuk. Siap. Siap, Gong. Mendak, Gong. Mumbul le, cepet saiki mumbul le. Kecepeten. Aku nggugu cangkeme sapa? Ora kowe muni to, cepet bareng cepet kok. Aku kecepeten. Dipaske lho, dikira-kira nek tumbake tekan kuwi pas mumbul. Oh ya. Udus. Hoi. Ndelokke mlayune tumbak ya. Wah iya. Weh, lah sedan. Ngati-ati ora. Oh, nganggo kaya ngene iki kekeselen truk. Bapa lunga tapa biyung meteng tuwa tes dadiya banyu. Up. Ayo. Tumbak aku wong suci. Ora tau colong jupuk. Kowe ngenangi wong suci, tumbak ampuh dadi rongsokan. Ayo balik. Balik. Piye? Waduh. Gasa. Saka sapa, Gong? Lho, saka Ndara Janaka. Oh, kok aku ora dikeki ya. Aku wis sok tok nggo umuk. Aku kan wonge ora tau umuk. Piye mau? Bapa lunga tapa biyung meteng tuwa tes dadiya banyu. Oh. Ndur kene. Atau praktekke? Bapa lunga biyung meteng. Kok ora mandi, Gong? Kowe mau muni piye? Bapa lunga tapa biyung meteng anu bapa lunga biyung meteng. Awang bojone meteng kok sing lanang kelayapan. Kudune iki bapa lunga tapa biyung meteng tuwa, tes dadiya banyu. Oh. Terus manahe di stop ngono ora manut karo kowe kuwi iso mandhekke omongan. Oh iya. Bapa lunga tapa biyung meteng tuwa. Tes dadiya lenga. Banyu apa lenga? Banyu. Senengane arep nyilekake wong ora. Bapa lunga tapa biyung meteng tuwa tes dadiya banyu. Mandek sareh. Aku wong suci. Ora tau colong jupuk. Ming pisan. Gong, bapa lunga tapa biyung meteng tuwa. Gong, moto e, Gong. Ora ngapusi tak ajar lho kowe. Aku ora tau colong jupuk ngono. Aku ora tau colong jupuk. Nek kowe ngenengi aku dadi tumbak rongsokan. Mergo aku wong suci. Ayo bali. Bali. Wah, jan monggo winginane aku bar nyolong ndok bebek. Modar. Mati ya kowe. Rumangsane. Aku kok le endi tumbake endi arep tak gone endi? Kene tumbak. Kok kaya ora apal terusane lho. Terusane iki Petruk numbak rono, ngono kok malah tumbake arep digawa. Rumangsaku kok saya tuwa saya lalen iki. Baleske, Truk? Ya. Op. Amat kula mlatat jaya mlatai mbangkir kaya kaya. Petruk. Ndara Durmagati, betul. Kowe ngocacik pala Kulawa Petruk, ayo mung cuwe dudu copo-copo ning Durmagati. Tangan tengen kubulan, tangan kiwa lumah sakit. Wah, glelenge. Calius. Iya lah cemblono. Pilih tak kubul apa pilih tak opname? Nek dikubur tangan tengen, nek diopname tangan kiwa. Pilih calah jatuh.
Tangan tengen tau mecah ndas wong. Tangan kiwa tau nyeplingke mata wong. Bajigol kok ngeli kowe. Nek mingsek mati diantem wae ora krasa apa-apa. Nek pecah sirahe, cepling matane serem endi? Celem kowe. Berarti aku len nantang ki kalah kulang celem. Heeh. Ning nang kene ditemtokke kowe apa aku sing kudu tekaning pati. Manut. Sampeyan yo kena Petruk yo ikhlas. Ulang gondeli kalau uripmu, tak gondelono nggo butuh apa? Petruk niku wis tuwa. Wong tuwa niku mung kari antri. Lho. Sing digoleki ming dalaning pati sing Padang. Liwat Linglut mesti Padang. Wong kok cangkeme kaya ngono. Ora ndupa tak ajal lho kowe. Ayo, kowe apa aku sing temani? Tiban tanganku jeblok sinamu, panggau tak ayoni. Wow, ampuh kau. Ayo ampuh Kartomarma ngantem aku ora tak rasake apa meneh ning Durmagati. Kecil. Nyo, mburi wae nyo. Kopiol. Kopiol. Kopior. Kopiol. Kopior. Kopior. Wah, golek kleru wak jejeliru tungkak raimu. Modal we. Ora apa-apa, edan. Boleh aku membawa senjata? Silahkan. Tunggu di sini. Oke. Iki ngopo? Ameng bendoe kok polahe kaya apa wae nya. Nek nganti iso mecahke sirahe Petruk pecahan. Wo cikal dadi lolo. Loro. Lolo. Nyo. Mutal. Mburi. Pecah silahmu. Gondodo cemplok metu jeloanmu. Nek arep ngetokke jeroan ki rasa dadak tok baca. Lho, lha piye? Lho, wedan. Diplotokke. Maksudku jeloanku usus. Ora kok celana dalam ki udu. Gladi silahmu. Nyoti bakno. Lucu Petruk ya men. Mati. Ora bakal aku wedan ampun. Petruk, ngopo? Aku barasen Petruk, aku ijen ditonton piyai plebutan semene yo kae. Perebutan, plebutan. Aku nek nganti latok baras ijen wilang bebalang yakin sumpah bola bokit. Ijen tenan aku. Ayo, aku nek nganti tok balas glecak megulu karo kowe 20 taun. Kasang nggo gamelan, kasang nggo gamelan. Santai wae ndak do kecel. Waduh. Piye? Ayo sambato. Waduh. Nek candak rambuté ngene iki set terus tak banting ning lemah. Tak candak tak junke unggahke ngeget dupak nggondodo. Terus ditungkak cangkeme. Ora sembodo karo neng kono. Karo Petruk candak umbulke set dupak dadane diek tungkak cangkeme brus nggletak. Alah dur. Ora sembodo karo le macak mungsuh Petruk kowe kok kalah. Nek cara aku wirang bebarang bajigol Petruk kowe ngino karo. Halo. Oh, lek dengkulmu kuwi. Tak kira Petruk kowe. Petruk ora omongane ra wis beda ta. Wah, top man Petruk top. Kula antil cilahe gak apa-apa. Kula njukuk bendho kula plathok gak apa-apa. Terus kula njukuk glaji kula glaji gak apa-apa. Kula diantem pisan gledak. Kalah. Petruk ki ming ponokawan kowe kadang nata. Ditonton piyai semene akeh. Nek cara aku kok izin. Kula kok biasa.
Ora isin. Lah, isin dienggo melem ilang. Ya wis, ora maju meneh. Lah, mundul wae. Mbane lemuk. Sampeyan ming dawuh. Kulawa maju, kulawa maju. Kulawa gempul. Kulawa dadekke bumi angus. Kulawa dadekke banjir dalah. Ngono apa cangkem wong tuwa kaya ngono. Sak penake dhewe nek omong. Mbok yo mikil, wis tuwa iki wis kali golek dalan padang kok lambene sak penake dhewe ora. Wis rasa omongan to dapurmu. Sapa sing durung maju? Watak. Citraksi. Nggih, Kewan. Arep maju apa? Sela apa? Lho. Wis ora ana sing maju. Ngomong suwe. Ngomong suwe. Petruk kantong bolong. Wadalah. Apa? Wadalah. Oh. Petruk kantong bolong ora minggat arep aku ketemu Raden Citraksi ora kelakon tinjong akhirat tojo tundang Raden Citraksi legane atiku. Sorry. Reme blong. Awa mung suwe nang kene kok brabat banter banget. PPPO? Petruk kok PPO. Petruk kowe aja genggeng gleleng. Kowe iki dumesa ngundurke Asatama karo Kartokuat. Kartomarmo. Durma gati mundur mumungsu kowe. Neng. Iki jago Ngestina Raden Harya Cing Goleng. Citraksi. Kelakon remuk nyawamu kowe. Wanimu sawus. Sing tak wedeni apamu. Kelakon pecah sirahmu dadi loro. Ayo, koyo apa aku tekan pati. Wah, kelakon mati dening aku. Ayo. Ayo. Wah, mati dening aku. Amo Surabrata Jaya Brata panjen padha-padha. Wong perang kok raine pading. Entuk vitamin. Hah? Entuk vitamin. Vitamin apa? Kuku kula maju. Pepepepetok tak ajier. Lah iya aku ya weruh. Lah kok Citraksi kok beda karo adat sabene. Brus. Pepepetok kontak. Oh. Terus bareng niku ping pindho meneh kuku kula Petruk kula ajar melih.
Kula jengkelitke Petruk ser. Terus kula dugang raine. Terus Lah bar niku Bagong niku ketok. Kula sumbari, Bagong. Dek klepat melayu. Kula kira nek njupuk pupu. Pusaka. Jebolana bebakul kacang disikep saka mburi digotong man. Kula tanpa kaprayitnan bakul kacang mbroke kula, bruk. Kula dikepruk nganggo awake bakul kacang niku bruk. Ning rada rapati lara wong wis tuwa ning lemu. Ah iya. Bareng niku kula dideke. Bar dideke niku bakul kacang niku kalih bakul niku dipaske teng cangkem kula. Mak ndlup ngoten. Ndlup ki apa? Kuku kula meremok. Oh. Ora tega ndelok kula. Kuku kula rasake niku rasane kecut-kecut pripun ngoten. Heeh. Bareng kula melek, wow. Wah, edan man. Ora mentolo. Lele ora mentolo niku umure wis 70-an. Oh. Sosok metu sosok angin. Heeh ta. Nggih. Ning sampean ampun sedhe, Man. Lah ngapa? Nika wau bakule kacang sumbar ngeten iki. Sumbar piye? Ayo amuk Susuramrata. Ayo nek pancen kowe wong digdaya ama patis muni kan ngentekke sijine, ngoten iki. Tenane. Sesampean kersa. Ya geliyak. Wonge isih apa? Tetese teng mriko. Klambine Kebayak biru. oh. Kebayake biru. Oh iya. Estu tenan, ora dintekke. Ngengei sengkuni, ngoten niku. Sesampean domani, Mas. Mosok Domani yakin. Mboten percaya, mang mriko, mang takoke. weh lah ya mbangane haus. Sowoy. Patih Sengkuni. Situ siapa? Nitik kebayake kok biru. Karepe piye? Aku mung arep genahke. Genahke apa? Jarene Citraksi. Sing siji ngengei aku. Sing siji sing endi? Ha. Kuwi. Jare kuwi dinggo aku. Apa ora? Apakah betul? Nek pancen kersa nyo tenane nyo tampanono. Sip ta? Sip cengelmu. Ketok iki wonge kaya arep ngeneh-nehke kae lho. Bareng ngono kok nyok tampanono bres. Raiku didupak. Haha dengkulmu melocot. Ngapusi ta kowe? Ora nggo aku to. Ora nggo aku to. Lali kok ora nonton tulisane to. Dua-duanya bulat Citraksi, ngoten ta? Agak sampean kok malak. Wong tua kok arep rakus.
Ya mbok menawa wong kira ya mbok menawa tumbuk bejane. Nek purun teng mriku wonten tenane kirik. Hus. Lambemu ra. Kirik kok ditok-tokke ra. Wah, Petruk kanthong bolong. Wah, ora gelem bali ho kelakon Dursasana mungsum. Janjimu piye? Janjiku apa? Nek aku kerepotan kowe arep ngobongi penggaling Prabu Baladewa. Sing maju Dursasana kok. Wonge gagah pideksa. Aku wani nek nganti kalah piye? Janjimu kudu rampungi dina iki kowe kudu iso netepi karo janjimu. Ngobong Baladewa? Iya. Minggir yo, njaluk wektu sedhela obonge atine Prabu Baladewa ben wong Ngastina mungsuh Baladewa terus. Bagong mlayu-mlayu ngopo? Sampeyan tengok-teng mriki enten apa? Lho. Ditakoni urung wangsulan kok ditakoni piye? Jamak lho meneh wong takon ning dalan genti tinakon. Wah. Aku nek omongan karo kowe iki janjane iki wegah. Ning gandenganane sing adem ning ngareping Baladewa Bagong ya wajibe Bagong tak jak omongan. Ning mbok yo sing kepenak yen wangsulan. Nggih. Kersane pripun? Kowe rene ngopo? Sampeyan wau mlayu saking kedaton negari Mandaraka kersane pripun? Kula kinten nek sampean niku ajeng mbelani Petruk. Lah kok jebul malah tengok-tengok teng mriki to? Mergo aku ora kuat nampa omonganmu. Aja nganti aku isin ngarepe Rama Prabu Mandaraka mula aku trima lunga. Walah, Baladewa, Baladewa. Ame ngisine kok dadak lunga iki lho. Sir kula pancen tak akoni, kula niku njojoh penggalih panjenengan men ngewangi karo Petruk. Lah kok tinemune saniki malah ganteng mriki. Lah terus kowe mlayu-mlayu ngopo? Petruk dikeroyok Kurawa. Petruk dikeroyok Kurawa piye? Petruk wau lak tantang-tantangan karo Prabu Duryudana. Yo. Bareng kula metu ketemu Petruk. Petruk wis dadi kuwanda. Lho. Petruk mati. Pengestune ngoten. Lah kowe mlayu ki arep ndi? Ajeng teng masjid. Ngopo? Ngumumke nek Petruk wis mati. Le nyarekke kapan ngono men masyarakat padha presa. Alah, Truk. Kowe kok ya kewanen mungsuh Prabu Duryudana ta, Truk? Prabu Duryudana kuwi duwe Kurawa, lah kok dadi kowe nekat nganti sirahmu dadi papat. Lho. Kurawa mentala nyigar sirahe Petruk. Alah, asli kula ora goro. Tangane Petruk ilang mbuh teng pundi. Sikile ketekok-tekok kaya dioklek-oklek karo Kurawa. Iblis lanat. Kurawa ora terus saka manungsan. Petruk yapti ning Baladewa ora mikir obrak-abrik Kurawa regane kanthi kuat. Lah piye? Ora demeh kowe putra Nalendra kowe iki kadaning nata. Kadang Kyai Prabu Duryudana. Lah kok tinemune Baladewa salah ngayomi marang Prasata Kurawa. Kurawa ora ndirasa kamanungsan. Kurawa ora duwe rasa pangrasa minangka dadi menungsa. Kowe mentala mateni Petruk. Mbok odol-odol kuandane. Kowe menungsa apa kowe Duryudana? Oh, apa? Baladewa yo. Sapa? Kurawa sing wani karo Baladewa. Kon maju kene. Kula mboten terimaken. Nadyan Ratu Ngastina kudu maju adu arep karo Baladewa. Kula ora bakal wedi. Niat kula mbelani karo Petruk. Nek pancen sampeyan ora seneng karo Petruk, arep royok Petruk ning aja didadekke kuwanda.
aja dipateni. Bagong wadul kali kula. Nek Petro diajar disikar-sikar kuandane dening para Sata Kurawa, sapa sing wani mateni karo Petro? Mungsuhe Baladya. Oh Prabu. Ko Prabu, pripun? Sareh. Sareh sawetawis. Sareh kula aturi sareh. Sareh piye? Yen pancen Kurawa mateni karo Petro, Baladya ora iso sareh. Nadan kula sampun dinten campur lan Paduka Kyai Prabu, nek Kurawa mentolo karo Petro, Baladya mentolo karo Kurawa. Kula aturi sareh. Kula aturi nyawang wonten ing iring wetan menika. Sinten? Sinten pripun? Sinten ingkang lenggahan nika? Tenguk-tenguk nika sapa? Lho. Lho, Kyai Petro to, Kyai? Lho, kok isih tenguk-tenguk ning kono kuwi? Ing ngendikaken nek Petro pati sapa? Wah, setan kok Bagong ki cangkeme elek tenan. Wah, tiwas nesu kaya ngene kok. Wah, dalala pripun iki? Ponokan! Ponokan do mrene. Petro, nun. Sing urip kowe. Lah ya isih kaya. Takon iki. Gong, Rene le. Tengku lara. Hah? Kok tengku lara? Aming mrene kok wetenge ra nggo mlaku to. Ning ora ana hubungane karo sikil. Nganggo mlaku ki ting ceneng terus. Bagong rene arep dikai dhuwit ngono. Gong rene arep diparingi dhuwit karo Ndara Baladewa. Ah wis duwe kok. Oh. Saka ngendi? Weh diparingi Prabu Salya sore mau. Ora weruh. Aku wis duwe. Bagong. Nun. Rene. Teng riki mawon. Rene ora rene tak paring ora gretel nenggara cengelmu. Wah, kae wis. Nggih. Lho, Tro. Isih urip to? Ha ya isih kok. Sing omong mati lho, jare mau ana sing ngabarke nek kowe mati. Sirahe dadi papat ndasmu kuwi. Tak jak apus-apus ora iso kowe. Oh, lah ngopo? Aku matur Prabu Baladewa. Petro pejah diremuk Kurawa. Kula sumanggaaken Prabu iblis laran Petro mati kau belani Kurawa aja deh. Nganti terus lak dupaki raine. Ben kapok. Terus niku pun mangkapake. Urung tak mangkapake. Aduh. Kudune wis diajar. Aku wis ngerti nek kowe ngapusi karo aku. Mbok kowe nek karo ratu ki aja sok kaya ngono to, Gong. Lho, aku ki pancen kewajibanku urip ning alam donya kudu ngapusi marang sak pepadane urip. Ku cara ngendi ora omongan kok kaya ngono ora. Itu, Nun. Adreng kowe dikongkon karo Nuklasdewa. Nggih. Kowe ora gelem bali, mboten? Sak gedakane iki bakal bali. Lire Rama Prabu Mandaraka bakal paring bebungah. Ora ketang sithik kamukten negara Mandaraka. Ning aku njaluk ana syarate. Syarate napa? Syarate kudu disekseni karo Paman Prabu Pandhu lan Babu Madrim. Wis kuwi wae. Piye Gong nek ngono ki apa ketemu nalar? Lah wong Ndara Nuklasdewa bakal entuk warisan negara Mandaraka kok seksine kudu ana Prabu Pandhu karo Dewi Madrim. Monggo Prabu Pandhu ki wis ora ana, Dewi Madrim ya wis seda. Lah apa kon duduk ning jaratan ya, Tru? Heeh. Aning nek Prabu Duryudana ki pancen dengan cara 1000 cara digunakake supaya iso gawe cilakane wong liya. Wis sipate Duryudana ngono kuwi. Tambahan sengkuni ya wis cocok ya, Tru. Heeh. Ya mulai ya. Ya. Matur Ndara Nuklasdewa, apa anane kowe sebagai utusan aku ya dikongkon gandeng wis nglakoni minangka dadi duta. Kowe karo aku kondur utawa bali ning kasatriyan matur apa anane. Mengko men dirembuk karo Ndara Pandhawa. Ya. Saiki Gong, ya. Ndak selak kewengen wis mas tengah loro. Ya, yo. Yo.